Halo, selamat siang, sebelum siang. Semoga hari ini kabarnya baik dan sehat selalu untuk kita semua. Iki aku arep rewang nenggone tonggoku. Dadi iki wingi kae wis rewang nang sing go gawe ater-ater. Nah, saiki hamin satu nih. Jadi iki aku rewang hamin satu karo esuk-esuk ngiring-ngiring manten. Engko hari ini biasanya nampol wong do nyumbang. Ki aku mung mlaku saka omah soalnya cerak. Ki aku mung dhewe le mangkat. Rene kancane. Engko ning kono sing akeh kancane. Ya tekan gone delok-delok sik iki. Iki bakso. Hidangannya bakso. Halo Buna. Halo Mbak. Bakso. Oke, kotak sumbangan. Ngantuk iki tukang nganu ne bar seket kok sewidak. Ya apik kuwi. Wis moto-moto tuwa iki. Sing buku tamu karang rengono sing jaga ya dijaga dhewe sih. Iki sementara le rewang nang kene sik ngewangi jaga buku tamu sik. Soale sing ditugasi jaga buku tamu lagi dandan apa ya? Heeh. Oh, lagi didandani. Iki sik jam berapa iki, Mas ya? Setengah 10 ya? Setengah 10. Sekitar jam 10-an lah. Dadi iki apa tenagane isih urung komplit. Kae apa sone barang lah kayak arep dipasang kok ya. Jam kira berbeduk ya penyanyine. Oh. Penyanyine barang berbeduk. Tapi iki sementara wis ono sing nyumbang. Kae wis ono sing ngladeni. Aku tak ngewangi nunggu kene sih. Ditutupi iki, dibuka oh nasi. Apa? Kerni tutup meneh udah kamu yang duwe. Heh, telur. Yo, kose ya. Nah, menu ini. Nagi favorit iki kodong telo. Kates di oseng. Acar. Kaya ni rono. Eh, iki bu. Gede-gede dilapisi kayak wae malah ono semute panganan iki kroket apa ya bu? Kroket coba kroketnya wah piye iso diandalkan ora iki pumpungane rung ono tamu iki udah keguyon kok nek wis ono tamu akeh tak kok berkeguyon pokoknya engko. Dapur.
Oke. Okay. Yang lali siapa, Mbak? Karone lo. Lali karone. Langsung ke waktu ini.